Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Jami'il musannifil kutub alladhi 'allamnaha wa ta'allamnaha adallahu alaina min barakatihim wa karamatihim wa amitana bi asrarihim al-fatiha bismillahirrahmanirrahim ar-rahmanirrahim maliki yang alhamdulillah iya soalnya lagi enam ta'alihim bismillahirrahmanirrahim wakad awda'a dan teman-teman nyelehaki sebab Allahu Gusti Allah fil insani ing dalam menungso fitratan ing kedadian asal kedadian nakiyatan kang bersih tahjuzuhu kang menghalang-halangi apa fitrah nakiyah ing insan ani tafkiri saking mikir-mikir fi maharimihi ing dalam pira-pira mahrami insan wadlan apa maneh an khumbil istimta saking seneng ngalap ngalap enak-enakan istimta bihinna kelawan mahrim. Jadi Allah meletakkan pada diri manusia niku fitrah yang bersih, gak enak mikir kotor, seneng-seneng karo mahram, karo ibune, karo anake. Kok sampai terjadi nggih kelebonan setan. Walau lama uhida lamun ora walau lama lamun ora ono utawi perkara uhida kang den weruhi apa ma iku maujud fil insani ing dalem manungsa minasyudzi saking syat nerecel keluar saking kaidah wal jinayati lan natoni merobek alal fitrati ingatasi asal kedadian wal abasi lan dulanan biha kelawan fitrah yalakana mengkayaktini ono ikulil mar'i kedui seseorang abu ayat ajaba yanto gawok sapa mar'i kagum sapa mar'i bisa seneng mintakhrimil ummahat saking oleh den kharamake pira-pira ibu wal banati lan pira-pira anak wadon lianna hadza karena sak temen iki kitakhrimul ummahat wal banat iku min qabilil mustakhilat saking golongane pira-pira kang mukhal fi nadharil insan ing dalam pandangane menungso al-akili kang anduweni akal salimil fitrati kang selamat kedadiani wa tafkiri lan pemikirane. Jadi fitrahnya manusia nggih ya tentu gak kepingin istimta karo ibuke karo anake kecuali kalau nalurinya sudah rusak, asal fitrahnya sudah rusak. Summa inna hunaka nuli sak temene iku ing dalam mengkono-mengkono tahrim tahrimul ummahat wal banat ngaromno nikahi ibu lan anak hikmatan ono hikmah jasadiyatan kang bungsa jasad hayawiyatan kang bungsa urip azimatan kang agung
Wahia utawi hikmah jasadiyah iku antuzawija yanto ngerabi iku antazawaja iku anna tazawujal akori sak temani oleh menikahi oleh nikah piro-piro kerabat kerabat dekat anak nang ibu anak nang apa anake ayah kepada anaknya rubani ba'dihim sebagiani akorib biba'din kelawan sebagian kang weneh iku yakunu yaktini ono opo antazawajal akorib iku sababan menjadi sebab lidu'fin nasli maring lemahnya keturunan. Ini bagian medis ini lagi. Kalau enak pernikahan sedarah, itu tidak ada no pemikiran ini lemah dan lain-lainnya bisa nyebab no lemah. Kalau mbak ngerti ini bagian ini. Labaidah tasal salat kok munyer akhirnya rabi putu rabi anu. Waidha tasal salat nalikani ranti-ranti sobu akorib tidak terputus pernikahan kerabat seumpama wastamarot lan dadi tetep wastamarot lan netepi wastamarot lan netepi sobu akorib yaya tasal salu mongko ranti-ranti jadi terus menjadi siklus opo addu'fu sifat lemah waddawalan kuru waddawalan kuru waddawa ilti'o iltikhafahu waddawalan kuru iltikhafah tegese kuru hatta yataqorrodo singgo entek apa annaslu keturunan tapi kok enek nikah anak nanganu munyerai keturunan fisiknya lemah suwe-suwe nasab itu akan habis wahada utawi iki-iki wahada utawi iki-iki hikmah jasadiyah ada hikmah dari sisi jasad ikumma perkara asyarat kang awe isyarah ilaihi maring masab al-imamul ghazali Imam Ghazali rahimahullah fi kitabihi ing dalam kitab Al-Ghazali rubani al-ikhya'i kitab ikhya haisu qala sekirani dawuh sapa Imam Ghazali mungkin nggih kula longgar dimulai ikhya kaya sampean yo gak enek kegiatan aku longgar sampean terus kegiatannya kan ada nih kadang benturan gitu nih akhirnya gak ketemu titiknya nggih gak ketemu titik aku lewis menis loh soan sampai nenek malam setu nenek malam mopo ya dah nenek malam mopo nah ya akhirnya tidak ketemu titik titiknya cuma tiling no karo Imam Ghazali ya kulangkin nganggur sampai juga jam 9:30 gak ada kegiatan ya dimulai nah ya terus akhirnya ngaji ini kan tadi lemah lah keseringan pray akhirnya lemah kayak gak ngaji ya. Iku efeknya praiswe memang seperti itu, ya. Efeknya seperti itu. Jadi kalau peseni kegiatan anu dibatasi tidak melebihi setengah sepuluh dikondisikan. Ngoten malah tiga jeda lah, jadi soleran seperempat setengah sepuluh misalnya ngoten. Jadi sebetulnya mondok niku lalu fokusnya nangone taklim wat ta'allum. Pun yang lain-lainnya bisa dikondisikan. Hai sukala sekirani dawa sapa Imam Ghazali dawana inna minal khisal satemene iku setengah saking pira-pira pakerti perbuatan allati kang tutlabu kang den pure dicari apa mura'atuha ngrekso allati fil mar'ati ing dalem wong wadon iku Allah takuna yen ta ora ana sapa mar'ah iku minal qarabah saking kerabat al qaribati kang parek dadi lek iso niku wong rabi niku gak golek kerabat idek sering ketemu pedange itu gak patek tangi terus ben kecilik roh sakjane ngoten
konang anak secara jasad itu kuru-kuru. Mergo perang itu gak pada semangat, ngono lho ya lho. Nah, niki dadi iku ada hikmah jasadia. Ngoten niki. Beda lek gak tau roh ngono kan ya semangat ya lho. Lah wis cilikit mudune wis roh ngono niki ya. Sampai gedene wis roh ngoten niki. Lek iso walaupun bukan mahram, lek mahram jelas gak oleh niki. Kalau yang cek ide-ide itu enak efek hikmah jasadia. Sepupu, anu, segala gila kecilik, kas tulinan, nampak gede tulin, pancet kon mana? Cara bal-balan itu bukan satu pertandingan yang yang anu, gak menarik, ya. Itu ada hikmah jasadia. Akhirnya saya kadung cinta karena sepupu ini ruwet ini. Fainal walad ya. Fainal walad ya sak temeni anak. Lek ngono lek kerabat ngeten niku iku yukhlaku den dadi agi apa walad dawian kali kuru. Kurus-kurus kebal-balan iki gak ada semangat. Aina khifan gegese kurus. Walalalan gawe alasan. Wa ulila wa allalan gawe alasan sapa Imam Ghazali zalika yang mengkono fa innal walad yukhlaqu dawiyan sebab ini kira bi anna syahwat saat temen sama dadi syahwat iku mek dikendoni gak oleh dipateni mergo kan ya butuh rapi lek kebanteran cik mondok dikongkon poso. Ngoten nggih. Tapi gak oleh kok bunuh ditugel ae. Gak oleh ngoten nggih. Mengko lek wong rabi iku mbutuhno syahwat. Ngoten. Lek gak syahwat gak dadi anak lek. Nggih, dikae sego gak syahwat. Padahal sego putih, sego anu merek anu ya lho. Ya lek wayahe memang dibutuhno syahwat. Cuma syahwat itu disalurkan semestinya. Ngoten. Lek gak wayahe ojo, gak wayahe bal-balan dosise di dosis bal-balan ya kan. Nah, sepunggi ya poso-poso lah ning pondok niku ya. Cekak ngludus ae. Ben biana syahwata kelawan sak temene syahwat. Iku tambah isu dadi tangi apa syahwat. Bikuwatil ikhsas kelawan kuwati pengroso, kuwati indra. Binallahi sebab ningali awil lamsi utawa menyentuh wa innama yakwa angin pestini kuat tegangan menjadi kuat apa al ikhsasu pengroso indra perasa nyawang menyentuh bil amri kelawan perkara al ghoribi kang aneh sing gak tau disawang ngoten lho nggih lek wis kecilik nyawang loyo banget. Al jadidi kang anyar. Nah, aku cepet. Cepet lho, listriknya kalau cepet tegangan di tinggi, nggih. Fa mal ma'hud anapun wae perkara kang den weruhi, kerabat ya kerabat koriba, cilik wis loro. Kumasi anake cilik-cilik, luwake anak cilik-cilik kuru-kuru. hati-hati Kang Zali, Kang Sueb, nggih. Apa seni generasi ini secara fisik itu ku wah pamal ma'hud anapun utai perkara kang wis den werui kenal wis glibet bendino iku fa innahu mangka sak temeni ma'hud iku yudhaifu menjadikan lemah al khissa ing indra perasa nyawang juga alah wis ro wala tambaisu lan ora dadi tangi bihi kelawan al-khissu apa asyahwatu syahwat lawahuwa utawi taklil alasan niki iku taklilun sebuah alasan dakikun kang lembut akorrohu kang mengakui ing taklilun dakik apa al-ilmul hadis ilmu hadis ya, diakui ya, memang pernikahan dengan kerabat dekat ya ini efekir ya gak patah semangat bal-balan ini sama nyawang bal-balan gak patah semangat ini jengkel ora kira-kira pertandingan antara derby dua kota alah setelah apa Persibaya mungsuh Sidoarjo segala ketemu paling yus ini kalau turu aja ya kan misalnya
Wa amal mukharramat. Wa amal mukharramatu anapun utawi biro-biro wadon kang den haramaki bil musyaharati kelawan hubungan mertua iku fa innallaha satamani Gusti Allah azza wa jalla iku akrama mulia ake sabu Allah al basyariyata ing sifat bungso menungso bihadhihi rabitati kelawan iki-iki hubungan hubungan mertua al insaniyati kang bungso menungso wamtanna lan paring anugrah sabu Allah wamtanna gak apal gitu sana. Jadi syahwat niku ya gak oleh dipateni. Lek listrik oleh. Iki kok liyane kok metu sih. Liyane nyala ngene iki. Luar nggih. Dadi lek syahwat niku gak oleh dimatikan. Nggih. Sing oleh iku cuma dikendoni. Mulai anak ya ma'syarasy syabab man istata'a minkum alba'a wal yatazawwad kene tok ta ya wes nek kita ta mati umum mati umum iki wae pengumuman PPKM diperpanjang apa di awal ini kan gak ada masalah diperpanjang, gak diperpanjang ya, kali didik ya mbak-mbak laruh apa-apa, gak apa-apa ngerungok noe kali didik wamal muharramat anabun utawi pira-pira wadon kang den haramaki ilmu syaharati kelabun, lu segimang ya wamtanna lan paring anugerah sapa Allah alan nasi ingatasi menungso bikara batis sihri kelawan kekerabatan sebab mertua allati kang tajma'u kang ngumpulake apa allati bainan nufus antarane pira-pira awak-awakan almutabaidati kang ado almutanafirati kang sengit birawa bitil ulfah kelawan piro-piro persambungan asih-asian wal mahabbati lan cinta dalile niki wa huwa utawi Allah iku alladzi zat khalaqa kang dadekake sab alladzi minal ma'i saking banyumani dadekno basyaron ing menungso baca Allahu nulindati aki sabu Allah ing bashar nasaban ing nasab wasihran lan mertua wasihran lan mertua wakana lan ono sabu rabbuka pangeran siro iku kodiran zat kang kuwasa faidha tazawwaja nalikane rabi sapa arrajulu wong lanang min asyiratin saking golongan yasara mongko rabi sapa rajul iku ka akhadi afradiha kala sak kaya salah sijine pira-pira ijen-ijeni asyirah akhire fa yam baghi mongko prayuga apa antakuna yantana sapa ummu zaujatihi ibune bojo wadane rajul ibu mertua iku bimang zilati ummihi lawan ngenggon-ngenggoni ibune rajul ibu mertua seperti ibu kita re. Fil ikhtirami ing dalem mulyaake ya gak oleh dikawin mertua wa bintiha lan anake ummu zaujah wa bintiha lan anak wadone zaujah anak tiri allati kang
fi khijrihi ing dalem pawengkone rajul iku kabintihi kaya anake rajul min sulbihi saking iga wekase rajul anak tiri. Kalau ibunya sudah digauli, anak tiri itu ya persis anak sendiri mahram. Wa kadzalik lan kaya mengkunu-mengkunu. Wa kadzalik lan kaya mengkunu-mengkunu. Wa kadzalik lan kaya mengkunu-mengkunu. Kaidah umum ini kira, idza tazawwaja ar-rajul sara ka hadi afradiha. Yang bagi prayuga antakuna yanto ono sapa zaujatu ibnihi bojo wadone anak lanangi rajul menantu wedok menantu perempuan ibu bimang zilati ibnatihi ngenggon-nggoni anak wadone rajul wa hakadzalan kaya mengkono-mengkono sak teruse lawa minal kubhi lan iku saking Allah jidan kelawan banget antakuna yen ta ana sebab bintu anak perempuan iku durratan dadi maru maru niku apa rek madu kalau dikai madu itu sehat kalau di madu bisa sekarat rek wong itu ya toh madu karo dimadu itu efeknya sudah berbeda ya. Antakuna yanto ono opo albintu anak wadon iku durrotan dadi maru dadi apa nggih ya maru itu apa ya dimadu nih madunya menjadi madunya bahasa Indonesia nih li ummiha kedue ibune bintun sangat buruk kalau ibunya dinikahi, anaknya juga dinikahi. Satu sisi senang, satu sisi mungsuan. Lawal ibnu lan ono sopo anak ikut tomi ankang arab-arab fi zaujati abihi ing dalam bujune bapak rajul buruk lagi anak kepingin ngerabi bujune bapak. Fa inna dzalik sak temene mengkunu-mengkunu. Fa inna dzalik sak temene mengkunu-mengkunu wa minal kubhi. Fa inna dzalika sak temene mengkunu-mengkunu wa minal kubhi niku wau. Iku yunafi menafikan apa dzalik hikmatal musyaharati ing hikmai maratuwa. Jadi maratua itu kalau sampean masuk menjadi menantu seseorang, maka seluruh kerabat dari orang tersebut kayak bagian dari sampean. Kuat kekerabatan ini. Kalau iku kok oleh menikahi ibune dirabi, anake dirabi, maka terjadi permusuhan. Maka terjadi pertentangan hikmahnya musuhar. Wa yakunu lan ono apa dzalik iku sababa fasadil asirah. Jadi sebabnya rusai golongan. Gara-gara hal seperti itu kekerabatan bisa hancur. Wa amal muharramat. Anabun utawi pira-pira wadon kang din haramaki. Birodoi sebab tunggal susuan. Iku fa innal hikmata satemi hikmah. Fihinna ing dalam arul muharramat birodoi. Iku zahiratun kang bertelo. Iku zahiratun kang bertelo. Wahya utawi hikmah. Iku anna man sak temene wong radoa kang nyusu sapa man minal mar'ati saking wong wadon kana mongko ono apa ba'du badanihi sebagian saking badane man iku juz'an bagian minha saking mar'ah dianau kana sak temeniman iku takunu ono iku takawana wujud sebeman min labaniha saking air susuni mar'ah fasyarat mengkodati sabah mar'ah
fi hadza ing dalam iki keadaan nyusani iku ka ummihi kaya ibune man allati kang waladathu kang lahirake sabu allati man wasyara lan dadi sabu auladuha pira-pira anake iku ikhwatan pira-pira sedulur lahu kedue man li anna li takwini abdanihim krana sak temeni iku tetep kedue wujute pira-pira badane man aslan ono asal wahidan kang siji wa utawi aslan wahid iku zalikal laban mengkunu-mengkunu air susu wallahu ta'ala a'lam. Kenapa saudara susuan itu kok diharamkan? Hikmahnya itu sudah sangat jelas. Kalau ada bayi disusoni oleh seorang perempuan lagi, tentu yang usianya di bawah dua tahun, maka jasad yang terbentuk dari anak itu adalah bagian dari tubuhnya wanita tersebut. Ya toh, bagian dari tubuhnya. Pergo air susunya dari orang tersebut. Maka bagian dari tubuhnya orang tersebut, ibu itu laksana seperti ibunya. Nah, nanti yang tunggal susuan juga diharamkan, alasannya juga seperti itu. Nggih ngoten, iki mbakas niki. Katah rek, katah. Sing suaya-waya rapi, nyale Kang Suhaib ya. Banyak nggih. Iso lek donga sing enteng-enteng, lek lebih lek enteng-enteng gak patek mandi ya piye. Tapi ya mandi pokoknya kuat kenceng nggih to. Misale salat duha kepaling gak papat lah. Allahumma walu lah maksimal nggih lek kaul walu. Allahumma inna dukha'a dukha'uka wa ingkanat zaujati fi sama lek bojoku jitu langit ya Allah fa'anzilha wa ingkanat asiratan kalau memang sulit ya fayasirha ojo wa ingkanat kolilatan wa kathira besoknya nanti jemput Allah wabarikha saktamus juga iso kula tahu oleh ijazah niku teko Mbah Kim Abdul Hakim nggih. Mbah Kim niku Sekar Putih As-Sakrofi, putrane Yai Abdurrahman As-Sakrofi. Ya Abdurrahman niku yang mentaskhir kitab Sirajut Thalibin. Sing naskah Sirajut Thalibin Mbah Hasim karo Yai Abdurrahman As-Sakrofi. Sing terkenal jenenge Kiai lek Nyawang Kobong jenenge apa nggih? Pandangan Mata apa iku? Sekar Putih iki dek dulur kula niku nggih. Mau nganjuk niku. Aman kula man ma'ruf ngoten ya. Nah niku. Niku ngijazahi tapi kuat murah kan nggih. Dadi salat hajat maca Yasin ping 41. Alas wengi ya mari ya ta. Nggih. Terus mari ngono enek sujute iki lek gak peteng gak tak ijazah nang ngene. Sing ate mulai-mulai kate rapi lho. Mbak-mbak ya oleh ngoten niku ya ta. Waya sujud maca innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tapi yakin engko lakon debat ngene wong sing wirid-wiridan niku gak yakin Pak karo awake nggih kurang ya ndonga barang ngono kaya to cek lek ajane lek cepet ya cepet lek gak ya kaya judulnya bali ngono innama amru idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun nggih. Ah misale kena situ kok waca ping 20 situ kok waca selikur di sana soal hajat ya kono sujud terakhir wajan mengko innama amruhu idza arada bae Abdurrahman As-Sakrafi niku wis sepur iki wong iku gak ndek bojo gak enak. Wong ya wis biasa duwe bojo kan duwe bojo iki. Iku hampa, galau ngono. Dadi wis sepuh niku anake gak ngerti apa piye gak paham iki. Terus akhire ndonga, langsung ndonga njaluke sing enom, sing ayu. Oleh masih wis tuwek ngono. Makame Mbah Abdurrahman As-Sakrafi itu nggurine Masjid Cepo
cepoko. Cepoko itu ya ala dalan nang sedudo ya munggah titik. Ya. Biyen kula biasa lho gerak jalan sedudo. Napa tilas Jenderal Sudir penonton tapi ya delok-delok wong anu. Aku mek dolen delok nang ngene kancaku golek salak golek ngono-ngono salak wae cepoko salak sak terusing ya. Padahal lek biyen Bayi Anwar ngeten, kula iku rabi ku di didatlin karo bapak. Leh ibumu wis mati aku loro. Pokoke kon setengah tahun iki kudu rabi, ya ta. Dolae Bayi Anwar saat itu ijazah anore. Ijazah tawasul nang gone napa? Nang gone anu sapa? Mbah Tu Ampar. Mbah Tu Ampar iku enten nggih sing aulia ilah kan ini. Kalau tawasul nang gone gak aku lek gak kasih lodek-lodekenan. Lah ini sanate mutasil nggih. Teko Mbah Yai Ma'ruf Dunglu. Mbah Yai Ma'ruf Dunglu itu kalau teko Mbah Yai Abdul Karim. Waduh itu kan semasa ini. Mondoke kabeh nang kono nggih. Terus akhirnya Mbah Ma'ruf Dunglu mudun nang gone Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Marzuki, Mbah Yai Anwar ya. Kuatang nggih. Ana sing kaji-kaji bentahun niku jenenge sing misale Pondok Mangun Sari Nganjuk niku jenenge Yai sapa Wuto nggih, beliau Wuto. Kalau lali sing suwe gak diceritakno lali rek. Tapi ben taun iso umroh iso kaji. Biyen lak gampang to umroh karo kaji gak koyo regulasi sakniki nggih. Pokok duwe-duwe iso budal. Nggih. Iso budal lek jaman biyen nggih. Ah niku wuto tapi apal Quran. Tiap mari umroh, mari kaji ngoten gak langsung mulai. Kon ngeterno nang ngene pundi? Kon ngeterno nang ngene pundi? Nang ngene Batu Ampar. Anu kono paling gak sak kataman utawa telung kataman utawa pitu kait mulai jalu umroh neng. Ben taun budal. Ya gak tau gawe duwe ya dilalah. Dilalai. Kalau tak lakukan ni, kalau arek telu budal, kasil kabe. Dadaan kudu rabi, mera. Dadaan ni kudu rabi. Kasil ni, ni. Dilalai, yo pas, wayanu yo, yo pas. Padahal di dadaan ni yo berat. Eh. Padahal nong golek sayur, eh. Ngawur, eh. Padahal nong golek sayur, ya tak. Maten. Ternyata sejaluk sing manfaat baru kan dunia akhir. Eh, maten, maten. Iki mbok apa sing tak maksud gak roh aku iki ya. Sing wayah-wayah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.